Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Shallu ala nabi. Bismillah. warni
tobul Sundo manut sumembah Weng Pratonto Prabu wilayah ngami kena masuk Purmo Sidam ami kena masuk Purmo Sidam silat mering bang jagat arono sirang dondo kawisi sadeng bisono sono sinabung langining blebes tumaksel stantun lambang bondo jinatur tuting krembya dado padang kutu-kutu walang atuga bronono yang brontu dado branantan pewicalan padang tarwangan sinari sang bang retna ingkang arsa mbawani jagat mungging jagat wetan tut mungup-mungup mungging kulon pamu kerabang mengangalamun kaksayan dilan-dilato bumi saya tangu sumber sang bangarko katon sebelah kanan gunung abang sujentara kabut papan sinari sang bang pasonto tanam to katon ijo rojo-rojo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kini malang ketanu kasilo ing para bancono lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis tangu soleh kawula tasih tinelarsa angupaya buka karap tegal sawayi angluhur sira tatana pedhoti sambi sendonan sesindenan mikul karo lungene langgiring raja kayane sawana rubembagan sumur manggi sang Hyang Artosaya tangu saya inggil wis katon melok sinari jagat tunuging ngedal papat lur kidul wetan kulon sinaring jagat kang sang boyoto Prabu Tejo Prabu Kuwung para diritatar wonten ingkang amadhani Kuwung Praja Negaring Durawati ya Praja Negaring Dwaraka ya Negaring Jenggala Manik ya sinebat Praja Jenggala Pura Apanjari karo pambeganing kandha sarat trimangge krana Negaring Dwaraka temati saking pulo-pulo kepanjaran sinasapan daya binawiti nampi ombak samudra binanglangun kang tanpa pagut pegating pangal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane jagat ewa wisik samene kreping jurang corong kinepung gosirung kinarya sing peksi lawet nyuwang sarang bulung wonten ugi pasisaran sasana jembar kebegane pasir gemelaring garis winggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang widri roe-roeron kang lopo bumi subur pasidan mawur sadengah kinanduru tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung beban jengkandang rangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang meningkir tandhe ilene kang pinara-para plane kang tinampi wadhuk bentung-bentung kinarya angelene sawah nyewang pategalaning Narakasma mokal panguleng tetari pepasan tatanan bumesan cengkenging selo sadot tanduran kang merangkapi pandhe bathari sirang lan pasabinan yayarung misar kang pinangku pratiwi pategalan nggo pulijing kang rembuy kudungane ambek kowe nganti kaya manglung witandhe
polo kependem polo kesimpar polo kemantung sadotan kuciwa jinawi dukulan kang mawi kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya dewen sajaya ngrembaka lamun sang aglaring panggonan lamun wanci sarep suruh samya mulih marang kandangi dewi-dewi tatanan carane kandhang gunamjing palang lapet tebe saking tindak durjana judi samya sayek seka kapti akal luhing dosa bangsa tuwin negari ing Dwaraka wana ngimbangi gunung anggung reksa nglestari tumurun terah tumperah sada dadi huruk-huruk kaling lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya sampet ing sesanggeman sepen tebe saking tindak sansaya sinansa wadon nodananing umat sinamatan daya dinajan kenging pinasaken negaring Dwaraka nalika semana lagi manjing marang jaman jana panjang munjung pasewawuka jinawi Gemah Ripah Kartotata Turta Raharja dasanegara kang gedhe pateng jagat dhuwur kusitra pada kunsarani Turta kasusuring panca praja lah sinanta wau ing ngasta pusang adil bangsa negari ing Dwarawati ya negari ing Dwaraka wenang den ucap dosa namani Sang Nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Padmanaba ya Narayana ya Wisnu Murti nalendra pakuning bumi ingkang anggung jejegaken kataman sajuga lenggah aning madaring dampar sono ora mantra-mantra sipating Bathara Yayasan Hyang Bathara Wisnu Angija Pantah binayang bayang sangjaning para hapsara hapsari banyak dalang Ardhawalika sawunggaling kitang mensono kang sarwana samangke samyata gambar madaning pasewakan mulat sangjaning para kawula ingkang sami gandeng pasisiran jejel riyel arepet-pepet pipit prasasata tepanggen dengkul datan posela labes kathahing para siba ing jaya mludak gendera rontek embul-embul gitar ngendanu kayu mending mangsa labu payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendeng tumbang ngarapke jating ngaraning mangsa katiga la sinten kepareng caket dene mangarsa muhung kono-kono dalem negari ing Dwarawati nenggih pepate pitaleming widara kandhang negeri Sang Rekana Patu Udawa ya Sang Patih Kresnenggara datan kantun nata Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna mengkaraken panenggahipun rayi dalem saturing garba ruci senopati negaring Dwaraka nenggih Sang Raden Harya Setyaki ya Raden Tambakyuda ya Raden Yuyudana ya Raden Singamulang Jaya ya Wresniwira ya Bima Kunding Ratidem tatana bane malam yang alisik Sang Nata mung dinten mewadaya Dobe mulan Rawiranata ing Mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Nata Prabu Balarama anamka krasana wasi Jaladara pramila tanggaping gati sanja para abdi ing bangsal pangrawit asung sasmita wonten ngarsanira Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna pramila mangke datan wonten sing pangandika dada kumanggih wijiling pangudi Sang Prabu Sri Bathara Kresna ing dereng kawedharing lisan miyat langening kalang jemanak larwandan monsar
Tinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspita Ngudana
Iwang pancra sarwa rukma ranggeng maneh nara wata Obro Prabanya kang sumirat kenyaring teca sisiring radet ong mimba kekanamre Katyo pema haroto pondo saparan mangambar kongas Miwang Agung Duh Gusti kang merubing dumadi mugi paduka paring pangapura dhumateng ing ngabdi punata Ndarawati pun Prabu Sri Bathara Kresna ora mengkota dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Patih Kresnengkara ayo dadake kaget pengeneros Kakang Patih Udawa dene sira ingsun pijana ngarsaning manira Kakang Kresnengkara Bangunut inggih Dewaji sesembanipun ingkang abdi kepatihan paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa sinuwun ing jawi sanget patosing manahipun ingkang abdi Pindaran Salumba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka manahipun ingkang abdi kepatihan lebih saking raos kemarasan wontenipun namung raos tentrem jroning batinipun ingkang abdi pun Patih Udawa sinuwun parang paduka miji kemareng kula nungsung pawarta nyadhong dawuh timbalan paduka Gusti kula sanata ing Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna
kawula ya Kakang Mati Udawa marmane sira kuwi dadi bakal wakil ingsun ndak piji mula kang saka kuwi pranata tata ra kuwi teng kaparajan marata diagyaturna kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti keng karempin ngono ya Kakang Udawa iya nuwun pareng padu kandhang bab tata ra kuwi teng kaparajan negaring Darawati tartentu sadotan badhe nguji wandi para kawula sami sayek seka kapti akar uhing nusa bangsa tuwin negaring Dwaraka jinuwun mandhapipun dhumateng para abdi prajurit negaring Darawati ingkang boten kendhat anggenyo tansah geladen olah kridaning kaperang sawanji-wanji praja paduka tempuh pareng muka tartentu boten badhe ngepok unca paduka Gusti kula sangrata ingkang abdeng kepatihan remuk sawarna putung sumangga kabandhem sinuwun baunono ya Kakang Udawa gawe bombong manah ingsun teka jamkep kang dadi aturira Kakang Udawa ora ora padha prayu gak nulungguh nggonmu ngadhep ana ngarsaning ingsun Kakang Udawa iya sampun boten kurang balugi sinuwun nanging dereng sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Gusti kula sangata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun ya Kakang Udawa banget panarimaku tak tampa tiba sepadha-padha ora liya pakar ingkang utama tindakna selawase urip Kakang Udawa mbah nggih kadangipun Kakang Dimas Setyaki ing garba ruji tambak yuda Singa Mulang Jaya padha kanthi prayoga lan Raharja Suwani Siadya ning Praja Negara Ndarawati Setyaki tunamit pasang limat tabi dinebina ngelodoni demaweng tawang tuwang linepat ning tolak mandu Koko Prabu parang paduka miji dhumateng bisawanipun ingkang rayi garba ruji pun Setyaki kepareng wilujeng bisawanipun ingkang rayi garba ruji nampi timbalan paduka kula ketasowan wonten Praja Negari Dwaraka tebih saking rupita kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu Ndarawati ya Setyaki tak tampa ora lewat pangestuning pun Kakang wae tampanana kawula niki sampun sanget anggen kawula pundi ndadosna jimat ndayanana kasantosan lair lan batosipun ingkang abdi pun Setyaki Koko Prabu iya nun mangke Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Balarama sewu lepat aturipun ingkang ayi ing Dwaraka diagung pangaksami wondene kula kumaluna matur lancang wonten ngarsa paduka amiji rawuh paduka wonten Praja Negaring Dwaraka Koko Prabu semanten mugi datan damel gore penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sakmangke kasuwun radi nyaket anggen paduka lenggah tuwin ingkang rayi badhe ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama ya jagat pangestu ngoro wayah pur jagat Patindra Jaladewaku ya Yayi Ndarawati kadangipun Kakang Yayi Prabu Kresna marang manusia dimiji sawanipun Kakang ning Praja Negara Ndarawati nggonipun Kakang Prata ning madaning negara Dwaraka iki biyu lah kok katon elok kaya manggene kanane Kresna inggih sedaya mriku awit panyengkuyung paduka Kanjeng Koko Prabu panjurung pandonga saking paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa tartentu badhe kula candhi Koko Prabu ya Kresna ya ora liwat pambagya raja siadhi ngaturaken ngersaning pun Kakang wis tak tampa banget gawe lega-legawane atinipun Kakang Kresna ora liwat pun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang kunjuk ana ngersani Yayi Prabu Kresna Yayi Prabu Ndarawati inggih Koko Prabu kepareng paduka paring salam taklim dhumateng ingkang rayi sampun sanget damel bombong marem tias ingsun manahipun ingkang rayi pun Sri Bathara Kresna mboten langkung kasekecak lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna kaya ora kurang parega praptanipun Kakang nggonku sowan ana ngersani Yayi Prabu Ndarawati Koko Prabu kula ngaturaken sembah jungkam pangabekti kula kunjuk sarawuh paduka Setyaki ya tak tampa Singa Mulang Jaya siadhi atur bekti ana ngersanipun Kakang
ora liwat pangestunipun Kakang wae Tampanono Singamulang Jaya sampun saged anggen kawula pundi dadosna jimat paripentayane kasantosan ku ora Bu boten langkung kaprayugatno lenggah paduka rawuh wonten Praja Garing Darawati yo setyaki kaya surah kurang prayoga praptanipun Kakang nggon kusuwan ana ngersani Nyai Prabu Darawati kadangipun Kakang Garbaruji sinuwun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Kakang Pate Udawa iki inggih ya Kakang Udawa nadyan to Kakang Udawa kuwi tinemu luwih tuwa luwih werda tinimbang Baladewa nanging gandeng derajatmu kuwi ameh sewu patih Kakang Udawa mula paripaksa sembahmu tak tampa tiba sepadha-padha alhamdulillah lho kok alhamdulillah piye wah biasane nganggo padu saiki ora ngringkes wektune Kakang Udawa inggih sinuwun wah damel bombong raos sing manahipun ingkang abdi kepatihan teka paduka sampun nampi sembahipun ingkang abdi kepatihan yo Kakang Udawa ya inggih kaprayogaken sinuwun Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga nggonku sowan ana ngersani Nyai Prabu Darawati inggih sinuwun yo ngono Kakang Udawa inggih nun mangke Koko Prabu piye kersa damel kejot raos sing manahipun ingkang rayi teka beneh kelanat dhateng ingkang sampun kula ngawontenaken pasewakan teka paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten Praja Garing Darawati sengkan-sengkan datan pepupuyan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu gandeng sampun samapta ing gati sawi goeng diri Koko Prabu babar pisan kawula suwun supados medharaken menggah wonten wigatos punapa sampun ngantos ing sak mangke wigiring ora nganggen paduka badhe paring dawuh sabda pangandika wonten ngarsanipun ingkang rayipun Sri Bathara Kresna kaisala raos jigolan perkewu Durgamu Sangga Runggi negari Darawati sak mangke kula borong dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa awit pasewakan menika kalawan paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Balarama siang tanpa antara ratri mung ceta pukulun tan ana liyan kaeksi mila kator kang candha mandheg prasasat regeng ulun kang sumembah iya jagat pangestu Wayapura jagat Kresna muga-muga Gusti ngarya luka Gusti kang mrubeng dumadi ngadogipun Kakang saka Tulak Sarik negara Darawati merga ndak kira nggonipun Kakang matur iki bakal kaanggep lancang dening Nyai Prabu Darawati inggih Koko Prabu babar pisan kawedharo sabda pangandika paduka yo Kresna yo sing sepisan ngene Kresna sowanipun Kakang ning Praja Negara Darawati iki ora liya kejaba ingkang sepisan pun Kakang tetinjo marang Kararjani Nyai Prabu Ndoroko sakadang kadehan kadang Snura Mitra kawruh sartane kawula ing Praja Negara Darawati pun Kakang kepengin mangerteni kanane kaya ngapa adohe sepira sartane kaya ngapa nggone siadi nentremke kanan Praja Negara Darawati mergo ngene kondange Kakang nyebutake kenapa kok pun Kakang matur yen to kondange akeh nyebutake merga pun Kakang dhewe iki arep wis gerang bungkang tuwa semene
Wis yuswa semene pun Kakang ki urung tau mangerteni kondhange akeh sing do nyebutake yen to Yayi Prabu Kresna kuwi titih Sang Hyang Bathara Suman, yen to Yayi Prabu Ndarawati kuwi titih Sang Hyang Bathara Wisnu diwani ngandum kabagyan lan katentreman. Mula Kresna gandeng tak anggap Yayi Prabu Ndarawati kuwi dadi panentreming jagat saisine. Sarana Siadi antuk paniti sing Sang Hyang Bathara Suman tak anggap Siadi iso nentremke kanan Raja Negara Ndarawati. Inggih, inggih. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Kresna iya. Mesti kemawon paduka sampun nyumurupi kawonten-wonten Praja Negari Ndarawati sakmangke. Sedaya sami manunggal tetunggalan dados tunggal bandung krompol. Nyawiji datan wonten ingkang regejekan sedaya tansah rukun masinamatan daya dinayan. Sayuk seka kamti karo huling nusa bangsa tuwin negari Ndarawati Koko Prabu. Ya Kresna ya. Wah. Pun Kakang melu bombong, pun Kakang melu marem. Teka Siadi duwe negara ingkang kanane elok kaya mangkene. Inggih. Kresna, kula wonten paring adawu. Ndung kapangka loro pun Kakang arep matur. Ya sisan bage pun Kakang arep kondo ana ngersani Yayi Prabu Ndarawati sarana pun Kakang arep ngetokke pangunek-uneke pun Kakang ingkang wis 7 sasi ndak penggalih 7 sasi ndak pikir. Inggih. Krasa ganjel gumawang ing netra sartane bingung atine pun Kakang pendak dina pendak bengi pun Kakang ora bisa turu mangan ora seger dolan ora jenak. Yen to pun Kakang ora matur ngersani Yayi Prabu Kresna, tak kira ora bakal padhang atiku Kresna. Lho Kang sapa kuwi? Ndak suwun kanthi banget Yayi. Aja ngasih mengko aturku iki mengko gawe boreh, sartane gawe gelaning atine Yayi Prabu Ndarawati. Inggih Koko Prabu badhe nyuwun priksa menapa? Menawi badhe paring dawuh nggih paring dawuh kemawon. Menawi badhe paring pitakenan wonten kersanipun ingkang rayi, inggih sak saged-saged kula bakal mangsuli Koko Prabu. Wah, bocah lantip tenan kuwi. Iya. Kresna, kula wonten timbalan. Kabaring akeh padha nyebutake yen to Dewa arep matedhake sing jenenge Wahyu. Cakraning Rat. Inggih. Siadi ngerti. Inggih kula ugi pikantuk pawarta ingkang sampun sumebar warata. Pawarta binandunging kanana bineta mbok bakul sinambiwara lan kula ugi sampun pikantuk sasmita saking ngersaning para Jawata bilih sakmangke Wahyu cakraning Rat badhe tumedhak. Lah aku tak takon Kresna. Nek cakraning Rate aku ngerti cakraning Rat kuwi aku ngerti. Inggih. Lah nek Wahyu kuwi apa? Aku tak takon karo Yayi Kresna. Wahyu kuwi janjane apa? Wujude kaya ngapa, wernane apa, bentuke kaya ngapa, apa bunder, apa kotak, apa lonjong, apa dawa, apa cendhek Kresna. Aku tak takon karo kowe. Wedarna Kresna, lincip apa bujel Wahyu kuwi mau. Inggih Koko Prabu. Ya. Aku mung arep takon karo Yayi Prabu Ndarawati babagan Wahyu kuwi jatine apa? Inggih. Menapa kula dipun paringaken matur? Ya, ngendika. Inggih ingkang sepisan menawi padukan Kanjeng Koko Prabu nyuwun mriksa babagan Wahyu. Wahyu menika pasanganipun kaliyan Pulung. Pulung ya apa? Lho, Pulung menika ugi kanugrahan. Ya. Pulung menika kanugrahan, Pulung menika ugi saged sinebat Wahyu. Bentenipun menawi Wahyu menika kanugrahan tumrap batin nanging menawi Pulung menika kanugrahan tumrap ing lair. Oh, ya. Contone apa Kresna? Lah contonipun Pulung menika dipun landhesi kanthi akaling menungso. Oh, ya. Dadi Pulung kuwi kanugrahan lair uga dilandhesi nganggo akal pikire menungso. Inggih. Contone apa wae? Kadosta Pulung dagang. Pulung wong sugih. Pulung pejabat, Pulung senopati, Pulung lurah, Pulung bupati lan sapanunggalipun. Menika kanugrahan Wahyu ingkang dipun dasari lan dipun landhesi kanthi nalar akal pikiripun menungsa menika. Ya.
Dadi nek pulung kuwi sesa dinalar. Inggih. Kala mangsanipun menawi wonten pilihan bupati utawi pilihan lurah menika saderengipun rampit utawi miwiti coblosan menika kok Prabu. Para kawula menika sami pados papan ingkang inggil papanipun Kayata kadosta Obelix Hill. ya. Menika kinarya nyumuru pinyawang dawahipun pulung menika wonten sisih pundi lan sinten ingkang sakmangke kudu badhe kapilih minangka dados wakiling para kawula. Oh ngono. Inggih. Kuwi pulung. Inggih. Pulung kuwi kayata pulung wong sugih, pulung pejabat, pulung ratu lan sak panunggalane kuwi mau. Inggih. Loh, sanes kok pulung ratu? Lho lah pulung apa? Ratu menika magepokan kalian negari. Yo. Lah menawi pejabat menika magepokan kalian instansi ingkang mapan wonten wilayahipun piyambak-piyambak. Wah, Kresna kok nganggo instansi barang menan. Inggih Koko Prabu. Yo. Lah banjur Wahyu Menawi pulung dipun landhesi kanthi akal pikiring menungso, nanging menawi wahyu menika gumantung Gusti kang akarya loka. Mekaten nggih Prabu, sing jeneng wahyu menika mboten saged dipun njaluk, sing jeneng wahyu menika mboten saged dipun rebut. Aja kok dijaluk, aja kok direbut. Wong arep nindakke, wong arep lelaku madosi wahyu menika kemawon sejatosipun menika saru dinulu kok Prabu. Lho, sih. Kok siadi ngendika yen to wong arep golek wahyu kuwi saru. Lho. Awit contonipun mekaten, tiyang ingkang laku tapa brata menika kata-kataipun wonten madaning niat wonten batosipun menika kepengin nggayuh sawijining wahyu. Nanging menawi sampun tumedhak ugi sampun mlebet manjing wonten angganipun titah menika kala wau sanes kok wahyu ingkang mlebet nanging peranganipun pulung. Oh, ngono Kresna. Inggih. Mongko nuwun sewu. Sing jeneng pulung menika kaperang dados kalih perkawis. Kaperang dadi rong werna. Inggih. Rong macem ngono pulung iki. Inggih. Ingkang sepisan pulung kabecikan, ingkang angka kalih pulung kacintrakan. Pulung kacintrakan kuwi kadosta menawi wonten laladan Gunung Kidul menika wonten ingkang dipun wastani pulung gantung menika. Lho. Gosik Kresna. Aku lagi krungu ceritaku iki tegese piye? Pulung gantung menika sinten ingkang ketibanan pulung menika sakmangke tanpa taliwara titah ingkang keduga nampi wujudipun pulung gantung menika badhe alampah ngendhat tali murda selana mati nglalu patinipun menika gantung mawi dadung rapiah sarung lan sapanunggalanipun menika. Ya. Walah jagat pangestu kono jebul pulung yakeh banget wernane Kresna. Inggih. Lajeng ngambali perkawis wahyu menika kala wau. Wahyu menika mboten jenah menawi mapan wonten angganipun titah ingkang keduga nggadahi raos, tuwin nggadahi watak angkara, tuwin sipat nista, tuwin budi candala. Ya, teges wahyu menika jenak mapan wonten angganipun titah. Menawi titah menika sampun saged sabar, sareh, tuwin sampun saged narima. Bebasanipun titah badhe keduga saged kenggenan wahyu selawasing gesangipun. Menawi titah menika sampun datan kagiwang dumateng perkawis kadonyan. tegese ora kagiwang karo perkara kadonyan kayata. Iya contonipun Brahmana ingkang boten mengku suwijining garwa. Teges Brahmana ingkang boten gepok singgol kaliyan tiang putri menika sok-sok kala mangsanipun Brahmana menika badhe kadurungan wahyu. Oh ngono Kresna. Inggih. Ning pun Kakang iki jaremu aku ya kedunungan wahyu. Inggih Koko Prabu, wahyu wadat. Lah. Wah aku getun gayuh kuwi Kresna. Lho, dipun getune kenging napa? Wong sampun kodrat lan takdiripun menika dah mekaten. Ya. Koko Prabu menika kedah nampi wujudipun wahyu wadat ingkang rikala semanten dipun wengku dening pun Lesmana. Inggih pun Raden Lesmana ing negaring Pancawati ingkang boten gepok singgol kan suwijining wanita. Lah, pramila Koko Prabu menawi pikantuk wahyu wadat menika, Koko Prabu mboten saged krama langkung saking setunggal. Nek jajan oleh to Kresna. Mboten angsal Koko Prabu.
Ratu kok pikirane jajan bae. Lho, ngumumi sanake Setyaki. Kowe nek sok nginpo aku mung ngiler sih. Nalindra nggih pun nglenggahi bawa laksana mawon boten sayak-yakan. Yo, wah. Ora apa-apa lah. Lah menika Terus babakan wahyu ki mau. Nggih babakan wahyu menika namung gumantung wahyunipun, tuwin namung gumantung Gusti. Namung Gusti ingkang saged mangertosi. Awit tibaning wahyu menika mboten saged dipun prediksi, tibaning wahyu menika mboten saged dipun kira-kira. Dipun madosi sinten ingkang badhe kanugrahan, sinten ingkang badhe pikantuk wahyu menika mboten saged, mboten wonten ingkang saged mangertosi. Ya jagat pangestu ngurwaya perlu jagat. Kresna saiki ngene. Iki Kakang Prabu kados pundi? Aku arep usul karo Yayi Prabu Ndarawati entuk apa ora? Inggih waton pangandika paduka mriku cocok kalan manahipun ingkang rayi, ya sumangga kemawon. Lah ngene. Kowe rak duwe anak. Kowe duwe anak lenang. Inggih, Anakmu lanang sing jenenge Samba kae. Samba apa Amba kae. Anakmu ing marang Garuda. inggih. Lah bocah kae tak rasa urung tau kedunungan wahyu. Bocah kae tak rasa urung tau kedunungan kanugrahan. Kresna, ndak jaluk. Besok supayane negara Ndarawati ki ana ingkang neruske turas keprabone Yayi Prabu Kresna. Kuwi ana ingkang nglungguhi dampar kencana negara Ndarawati saka tedhak turunmu dhewe. Aja ngasih mengko negara Ndarawati dibedah, aja ngasih mengko negara Ndarawati keliya. Yen lajeng kersa paduka. Lah ngene. Pun Kakang Rak sejatinipun Kakang wis entuk sasmita saka ngersaning para dewa yen to papan penggayuhe wujude Wayu Cakraning Rat kuwi mapan ana madyaning alas Tribasara. Ya ning alas Kamyaka. Inggih. Lah nek umpamane Samba tak suwun, Samba tak jaluk supayane mengko Samba gawe wujude Wayu Cakraning Rat sarana Samba tak kandhi mlebu ning wana Tribasara. Apa kira-kira si Adi ngolehke? Lho. Kakang Prabu nuwun sewu. Piye Kresna? Mboten kateges kula menika nganggep lancang pangandika paduka menika babar pisan mboten. Nanging menawi paduka badhe nggayuh Wahyu Cakraning Rat sarana ingkang badhe nggayuh inggih menika anak kula pun Samba, kula mboten ngeparengaken Kakang Prabu. Lho, Gusti. Dasare si Adi orang ngeparengake anakmu gayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat. Dasare apa? Jalarane apa? Tur ngene. Lah kok si Adi dadi ora gelem yen to anakmu kedunungan Wahyu Cakraning Rat. Mongko kuwi gegayuhan sing luhur, mongko kuwi gegayuhan sing becik. Ora wurunga yen to mengko Samba kelakon gayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat, mesti ya mung si Adi dhewe sing ngrasake sak tedhak turune Yayi Prabu Ndarawati. Inggih, kula mangertos. Nanging nuwun sewu. Kula menika mangertosi bilih catosipun Samba menika mboten kiyat kadurungan wahyu. Tegese Samba ora kuwat kedurungan wahyu. Iya wit kula menika mangertosi sepinten kekiyatanipun Samba. Lah kula tak nyuwun mriksa, Samba menika anak kula menapa putra paduka Kanjeng Kakang Prabu Mandura. Samba kuwi anakmu cetha. Inggih. Tes DNA ya wis cetha ora usah dadak tes DNA barang. Yen to Samba kuwi wis cetha satring parang Garuda kuwi putra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ngece. Ora kok ngece. Ngece. Niku ngece kok Prabu. Inggih. Samba menika anak kula sanes putra paduka. Lho lah iya, ning apa ana lupute? Aku ki padene Samba. Aku ya watuane Samba. Samba kuwi ya anakku, tanggep kaya anakku dhewe. Inggih. Nanging kula menika mangertosi dumateng sepinten kekiyatanipun Samba menika kula mangertosi Kakang Prabu. Lah, taunana windanana. Ngibaratipun Samba menika mboten saged mangertosi, Samba menika ngatur uripe dhewe, ngatur dheweke dhewe kemawon mboten saged. Napa malih badhe ngatur liyane perkawis wahyu, langkung-langkung wahyu menika kanugrahaning batin. Kanugrahaning batin menika menawi titah mboten saged njagi, tartentu wahyu menika namung badhe sasar susur lakunipun damel titah ingkang kadunungan wahyu menika sakmangke mboten badhe sekeca anggenipun gesang wonten ing Madyapada, wonten ing Bebrayan Agung. Tegese Iya tegesipun Samba
selawasipun gesang boten badhe saged nampi kanugrahan menapa kemawon Koko Prabu. Samba boten badhe kiyat kadurungan wahyu menapa kemawon Koko Prabu. Menungso ora tatanan manusma ing jajalanat. Kresna, kula wonten timbalan. Wah, bareng tak pitung. Kowe iki wong tuwa sing ora iso ngerteni karo karepane anak. Lho mengke riyen. Wong Samba menika kula mboten mangertosi Samba purun napa mboten gayujutipun Wahyu Cakraning Rat. Lho ning rak mesine kowe iki rak ya mengestoni to Kresna. Anakmu tak suwuni supayane duwe gegayuhan sing kaya mangkono. Aku ku mung kepengin didik karo Samba. Mung kepengin nuntun karo Samba supayane antuk kanugrahan sing luwih saka ngersaning Gusti Karya Loka. Lah ning ngono apa malah Yayi Prabu Ndarawati sajak ora nrimake. Kowe iki wong tuwa sing kepiye Kresna? Mengki riyen Koko Prabu kula tak nyuwun priksa kalian Paduka. Yo. Ngibaratipun Samba menika kados dene enthung. Enthung. Terus mengkuntung udar terus dadi kupu, ngono to? Inggih. Nanging enthung menika dados kaperang dados kalih perkawis. Enthung kaperang dadi loro. Inggih. Sepisan enthung ingkang anteng. Lan enthung menika menawi anteng, menawi mboten nobah polah, menika tartentu badhe kasil anggenipun nggade gegayuhan kepengin dados kupu, nanging menawi enthung menika kokian polah wekasan tiba dawah saking papan panggenanipun tartentu sak mangke enthung tiba dipun totol kaliyan pitik. Menika mboten badhe kelampah. Mboten badhe kasembadan menapa ingkang dados gayanipun enthung menika kula wau. Lah Samba kuwi udu enthung. Samba kuwi udu enthung. Samba kuwi menungsa kok to padhake karo enthung. Inggih kula mangertos kok Prabu. Nanging Samba menika ngibaratipun Samba menika wadah. Wahyu menika isining wadah. Yo, aku ngerti. Mangkok dinae mie ayam bludak ngono to? Inggih. Kresna, gelem ora gelem Jadi kudu mengestoni karo anakmu Samba ngene bakal gayujuting Wahyu Cakraning Rat. Ih, kula ngangsalke mawon, kula ngeparengke menawi Paduka badhe nganti dhumateng pun Samba manjing wonten ing Wanatri Basara badhe gayujuting Wahyu Cakraning Rat. Nggih monggo kemawon. Nek ngono Samba oleh tak gawa. Inggih angsal. Lah yen wis ngono, yen to Samba mbukak pengake tak kandhi mlebu ning Wanatri Basara. Pengestana ya Kresna. Mboten. Lho. Kowe iki wong tuwa kepiye anakmu ndek gayuhan kaya ngono kok ora tau pengestani? Lih kula mboten badhe mengestoni nanging kula ngeparengke monggo menawi Samba badhe dipun kandhi wonten madaning Wanatri Basara badhe gayujuting Wahyu Cakraning Rat. Monggo ning kula mboten mengestoni. Parap. Setyaki. Kula wonten dawuh. Mbangane iki mengurumbuke kesuwen. Ih, parang Paduka dos pundi? Anakku lanang Samba timbal ala praptane rene. Nuwun sewu. Wonten mriki menika kula namung nayaka. Wonten mriki menika kula namung andhanipun Koko Prabu Ndarawati. Lah nayaka menika temandangipun namung gumantung ratunipun, gumantung nalindranipun. Setan ora. Kresna, Wonten dawuh. Nek Setyaki tak utus supayane nimbali praptane Samba piye? Monggo mawon. Monggo mawon gumantung Setyaki purun napa mboten. Sampeyan kuwi kok yo ngejok-joke wae. Setyaki gelem ora gelem Jadi kudu nglarapake sowane Samba. Ih, Koko Prabu Kistwaken dawuh, Koko Prabu Kresna nyuwun pamit madal pasilan. Ngati-ati Setyaki aja kaya bocah cilik. Suratira
pating sondo miling angolati puspita metemendak kang warani tering tanah non metering tanah non sekara warsiki Sinong mati Sinong mati jagat kinari amok mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut amrut kanggeng awito denceng-dencengan Lah iki Samba wis prapta. Samba, kula wonten dawuh Prabu. gandeng wis ditimbali. Tak timbali sowanmu ngadhep nang ngarsaning wong atuwamu Indrawati. Nggih. Lumantar pamanmu ing garba ruci. Lah gage matur karo bapakmu. Matur karo bapakmu Nata Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Matur Samba. Nuwun sewu. Kula kadhawuhan matur menapa wong Prabu lho. Kok matur apa piye to? Matur nggon babakan nggonmu bakal nggayuh wujuding Wahyu Cakrane Ngrat. Lho. Wahyu Cakrane Ngrat ingkang pundi? Lho piye to bocah iki? Kowe tak dawuhi supayane kowe laku tapa brata kapurih kowe kasil nggonmu nggayuh wujuding Wahyu Cakrane Ngrat. Kowe matur karo wong tuamu Rama Prabu kula nyuwun pangestu kula badhe nggayuh wujudipun Wahyu Cakrane Ngrat dipun rencangi kaliyan Wong Prabu ing Mandura. Ngono kae. Nggih. Rama Prabu kemareng kula ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Ya anakku Samba. Pangestuning wong atuwamu ing Ndrawati wae tampanono anakku cabat Gus.
Wisnu Brata. Iya. Sampun sanget anggen kawula pundi Rama? Iya. Banjur ana wigati apa sowan tanpa ndak timbali sowanmu? Lho. Wong Prabu Baladewa samba piye? Teka Rama Prabu paring dawuh bilih kula mboten dipun timbali sowanipun mriki menika kados pundi? Kresna kowe ratu mbak cucukan lho kowe. Anakmu ki ndek kekayuan luhur. Anakmu ki ndek kekayuan apik. Kowe malah mepalangi kaya ngono wong tuwa kaya ngopo kowe iki? Wong tuwa macem apa kowe? Piye kowe iki? Inggih Koko Prabu, inggih. Ora inggih iki. Wis samba kek matur. Matur napa? Lho kuwi mau lho. Rama Prabu kula nyuwun pangapunten, anak lanang samba piye cah bagus. Ngendikanipun wau Prabu Baladewa, kula badhe nyuwun pangestu badhe nggayuh wujudipun wahyu cakraning rat. Aja mergo aku sing ngangkon. Iya. Lha kados pundi wau Prabu? Saka arepanku dhewe. Iya. Gage. Inggih. Sak garing pupure garing tralala kemengku. Inggih kula badhe nyuwun pangestu kula badhe nggayuh wujudipun wahyu cakraning rat Rama Prabu. Samba kula wonten dawuh. Sadurunge aku menehi wangsulan karo kowe, luwih dhisik aku arep matur. Inggih, aku arep ngendika karo kowe. Inggih. Yen to kowe njaluk pangestu karo wong atuamu Ndarawati, kowe arep nggayuh wujuding wahyu cakraning rat, lahir batin aku ora mengestoni. Kuwi Prabu kados pundi? Kresna tak ajar kowe. Inggih kok ora ngajar mawon. Kula mboten ajeng mati, sampeyan ajar apa mboten badhe mati. Wis kek matur. Inggih. Kek matur. Inggih. Matur. Inggih kok Prabu nuwun pangapunten Prabu, nuwun pangapunten. Gage. Inggih. Kowe iki arep tak goleki kanugrahan malah nganyelke susuk dugang dhewe raimu. Inggih. Wah Prabu mekaten menika ingkang baken kula nyuwun paduka paringi dipalih dumateng ingkang putra. Kula badhe nggayuh wujudipun wahyu cakraning rat. Samba kula wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe kepengin nggayuh wahyu cakraning rat kuwi saka karepanmu dhewe apa kowe didhawuhi karo wong liya? Nggih. Ayo wangsulan. Kowe arep nggayuh wahyu cakraning rat kuwi saka karepanmu dhewe apa ana sing dawuh karo kowe? Wah Prabu kados pundi? Ngomong nek sing dawuhi aku ngono wae. Iya, kula dipun dawuhi kaliyan pun Wah Prabu ing Mandura nggih Wah Prabu Baladewa. Samba kula wonten dawuh. Senajan to pancen Koko Prabu Baladewa ya wakmu ing Mandura kuwi pancen wong tuamu, kuwi pakdemu. Iya. Nanging nadyan kepiye wae kowe iki anakku, kowe iki turas Getih Nata Ndarawati. Yen to wong tuwa ora mengestoni ya ora kena mangkat, nanging ya sakarepmu, nanging wis mbok antepi tekadmu pancen kowe arep nggayuh wujuding wahyu cakraning rat. Mbuh kowe engko bakal lemoni lakon apa pun Rama ora melu-melu, pun Rama ora cawe-cawe. Mergo ngene, ridaning Gusti, pangestuning Gusti kuwi gumantung pangestune wong tuwa. Yen to wong tuwa mengestoni, Gusti uga bakal mengestoni. Nang yen to wong tuwa ora mengestoni, Gusti uga bakal tangih lamun mani palimarma nang ngersane titahe. Lajeng kula mboten dipun keparengaken nggayuh wujudipun wahyu cakraning rat Rama Prabu, babar pisan ora tak keparengake. Nanging yen kowe arep mangkat to, sak karepmu. Ning taunana windanana yen to aku wis ngendika kaya ngene, kowe ora bakal iso kelakon nggayuh wujuding wahyu cakraning rat. Aduh. Sombo. Wah, kowe ndek wong tuwa kok kaya ngono. Wisnu Brata. Nek to kowe iki anak Mandura, kowe iki anakku ngono. Kowe mesti wis tak suwun supayane kowe nggayuh wujuding wahyu cakraning rat. Wah, lha nek kowe kok ndek wong tuwa kaya Kresna. Kowe kok ndek wong tuwa sing kutung nalare, cingkrang samubarange kaya ngono kuwi. Wah. Sapa? Nek kowe anakku kowe sak dawuh supayane kaya wahyu cakraning rat. Iya, Wah Prabu sampun netesaken pun nang waspa kados mekaten.
Ora. Aku kok iso sedhe kowe ra diendoke gayo mayu yang rani karo wong tuamu sapa. Iso kok nek kowe anakku kowe mesti wis tak suwuni. Kowe mesti wis kasembadan gayo wujute wayu cangkrane ngrap. Tresno iki piye ta? Di anak kok ora. Oh bangsat. Oh iblis. Jak rembukan malah nglungani waret. Lajeng menika kados pundi? Udawa. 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 Samparan raine Pate Udawa kuwi. Kula mboten wantun. Mula parat. Nyambut gawe urung rampung matane wis micek. Wonten dawuh sinipun, monggo kula dherekaken nyanyi lho. Paduka paring dawuh napa? Setyake mon endi? Setyaku mon endi kok rene? Wonten dawuh. Rungokke. Kok Prabu kados pundi? Arep melu-melu Kresna kowe ora mengestoni Samba. Setyaki. Wonten dawuh. Piye-piye Samba iki uga anakmu, Samba uga anakku. Samba iki turas negara Ndrawati. Yen to ngasih mengko negara Ndrawati ora ana turas ingkang nerusake. Keprabon negara ing Dwaraka mengko mung ibarate kaya negara Ndrawati iki ora ana gunane. Bareng padukan Joko Prabu Kadiwarat. Kakang Udawa wonten dawuh. Saiki sing dadi ratu Ndrawati ora kok Kresna ning Baladewa. Lho, mboten saged ngaten niku. Mboten saged ngoten niku mboten saged. Kowe ora sarujuk apa Kakang Udawa? Lho mengke gaji kula dilongi kalih sampean. Ora. Aku mbok padhake ratu-ratu liyane sing gaglak bandane patih ngono apa piye? Mboten, mboten. Ing pareng paduka sinuwun Prabu Baladewa kados pundi? Ngirit wadyabala gelar papan Samba dikanthi mlebu ning alas Tribasara Kakang Udawa. Monggo kula dherekaken.
Sikrapala kang tumingal Prang campo sanyong adali Ertadet welating kota Danyuangkong mangun sang nidri menjang sang aji micil Ladenyong adali wos walah ya jagat pangestu karo wayah tur jagat sombo kula wonten dawuh Prabu getun aku duwe adi Kresna lho getun liripun kados pundi ana duwe anak duweni gegayuhan sing luhur tan murunga iki mengko yen to kowe kelakon gayu wujuting wahyu cakraning ngrat sawape rak yo bakal lemah itu marang Praja Negara Ndrawati utamane wong tuamu minangka Nalindra Negara Ndwaraka lho lha inggih nek cara kula niku pun mboten sanggaya wahyu cakraning ngrat wong nyatanipun anggir samba janjanipun nggih mboten wonten kekarepan mboten wonten pepinginan pengin gayu wujuting wahyu cakraning ngrat ora nggih ngaten to Yayi Mas Dr. Andes Setyaki iya Kakang Udawa iya nggih kowe patih menenga cangkemmu kowe ora usah melu nyentulani rembuke Baladewa karo rembuke Samba nggih ya wis mulih wae yo nang kene ra diperlokke Kakang Udawa aja bali lho kersanipun iki bakal ana laku gedhe mesti wae ngarep gawe kanugrahan kuwi akeh saingane akeh pacobane Samba kula wonten dawuh aja ngasih kowe pisah lakumu karo Wakming Mandura lajeng marang Maduka derekno tindake Wakming Mandura ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu Setyaki wonten dawuh Kakang Udawa wonten dawuh budalna tengara para wadyabala negara Ndrawati kepyakna pacak baris segelar sepapan lho nek ngaten iki budalan ora sah lho terus kersane pripun jare kon pacak baris wae ngirit iringan Udawa ngestaken dawuh nggih niki kanca-kanca pun prei suwe niki dumerongos teng griya kula dhewe niki prei suwe niki malah ming boros udut gregeten taun ngarep niki pajeke rak saya mundhak akhire kula nglindring sangka main lirit kok sinupun wis ora caturan bakune budal wis tak kendhawuh Samba ayo tak kanthi tak dhereke ana ing alas Tribasara monggo Pak Prabu
Angkasa Sira Sang Ramandaya Pati tanding lawan yaksa arane wil katasene Nunamit pasang Kalimantan Sinuwun sewu-sewu kula paten ingkang abdi pun anumun kula tadhawadana teka paduka miji biswanipun ingkang abdi ing Kendali Sada lumantar aji pameling kula kapiji wonten madaning alon-alon pepungkunan negari Ndrawati Kakang Anoman kula wonten dawuh iki mau geger jroning pasewakan negara Ndwaraka lho geger sebabipun disababake nggone Koko Prabu Baladewa ingkang adreng meksa kelawan Nata Ndrawati uga meksa kelawan anakku Samba ing marang Garuda supaya ninggaya wujudipun wahyu ya wujude wahyu ya kanugrahane kang aran wahyu cakrane ngrat nanging sejatine lahir lan batin aku ora mengestoni Kakang lho mengkiri yen sinuwun paduka menika tiyang sepuh ingkang kados pundi to kados mekaten pambeganipun arep melu-melu ngluputke Nata Ndrawati ngono apa piye mboten namung kula menika namung usul kemawon kula namung matur kemawon namung nggadahi panemu wonten ngarsa paduka Sang Sinuwun ya bakune ngene iki kadipaten kae sawangen saiki anakku Samba ing parang Garuda padha lumaku tumuju ning Alastri Basara bareng lan Koko Prabu Baladewa keparengipun tutpun tata kelawan lakune anakku Samba aja ngasi mengko ana ingkang gawe cintrakane anakku Samba nganti bucik sithik wae kuliti anakku Samba sirahmu sing dadi jole Kakang ning ngaten ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madal wasilan Kakang Anoman sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang